Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, luar biasa tenan, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Iya, iki mau limbuhan dibuka nganggo gambyong. Iki mau wong ana pamundutan kok supaya kene iki danyang iki seneng nek bukaane nganggo gambyong. Iya. Sing nyuwun para pini sepuh iki mau Ya dipinangkani ora ketan ya wis sak wujud-wujude. lagi tak latih ping pindho kok mikacah. Tak latih ping pindho wis siji ngene ra jamak. Ayo. Sijine wis gelem nganu dilatih, sijine iki ping mangon. Ya wis ora dadi ngopo. Nah, piye Mak? Iki awake dhewe sowan marang para sedulur-sedulur dadi wanunggulang tepung ana ing warga Mangir Kidul no. Iya. Kanthi slogan Mangir Nyawiji netepi gegayuhan leluhur. Ya. Allahumma amin. Acarane merti dusun no. Iya.